akeh banget. Sing aku pas oncek telo kae. Panene ya lumayan akeh. Kena dienggo tuku bumbu. Kena nggo jagung, bite. Terus iki lek nggawa mulih iki lagi 3 dina. Alhamdulillah. Kuwi apa? Panase ya banter dadi langsung dipepek. Dene kari. Tetis nak rengi. Sing rong bakar kae. Ampun. Ganggu. Wah, kita wis enggak kan. Panene oke seneng lur. Kita nggo ngapa-ngapa. Iki ora dadi loro-lori. Nyoba tak nuluri dhewe malah ini ya alhamdulillah. Dengan kaya bibitnya ora malih lur, malah saya gede-gede. Hasilnya ya alhamdulillah nek 5 kilo jadi sak minim buahnya. Ini harus kesel kayak sama masalah itu tinggal sini apik. Landang kita peni lah gatel mergo gatel banget iki. Kain hasilnya apa ya? Tidak gatel.
Tak terus kesusahan iki. Nek urung bakul kae sesuk meneh. Yo wes videone disambung sesuk meneh ya.